Iki coba ya. Iki kan ana sepure. Engko sing nonton akeh enggak? Nek akeh berarti emang do pengin nonton sepur. Ya. Pokoknya Pokoke dikeki caption di depan ada kereta. Yo, kowe do jajal ning kene data-data kalau sepur. Madepe ning kamera wae. Enggak foto ke. Ini ngapa ya, Pak? Lah ngapa? Ya, sepure teko iki. Coba ya ngono didadekke thumbnail, dadah sik coy. Sing nonton tuh akeh ora? Hoi. Lah, sepure lho, warna-warni, KRL kae jenenge. Yo, wis dong gas. Jadi ganti dong. Tak wis gek ndang dicepuki gambar iki. Nah, wis. Wis, sapa kuwi? Mitek. Oh, Mitek. Yo. Siap? Asik. Makasih yang jalan. Enggak kan tuben ame ketemu sapa? Ketemu gendut. Ya ora sini dolan-dolan. Yo, ame dolan-dolan. Kan sapa? Kok kalau mite? Tumben-tumbenan ya? Gak ada dek? Oke. Apa aku sing jarangi lo? Jarang motor lo mas. Oh gak ada. Pasti ada kan renek ya. Renek wangi ya. Wah bagas banget ya tapi anak ketemu siapa ya cah kan? Dengarin. Oh lo? Kan dengarin. Kok risik men lo atas itu kan? Tenggayuh apa ya? Siapa? Bagas. Oh iya. Bener. Eh, rambutmu udah garing nih piye iki? Ora apa-apa. Ya digaring nasi sik no. Lu garing yo. Suwe garingmu iki rambutmu iki padakne. Padakne rambutku anjir sak detik wis garing. Ora rambut. Rambutmu. Eh, motohmu kenapa lah? Eh? Oh, dikotok baca di kono. Tapi ibu rak ngide kacor kawin. Aku bulu. Nah, aku betek. Tak iki nutung kiri gendeng. Ngono. Dadi betek ngono. Biasane ngono iki nular. Dadi sing sing ilang engko yo anu, kena gendi. Kan du timbil apa jeneng? Timbilen. Eh, apa? Timbilen. Timbilen. Oh, timbilen. Nah, gitu. Nah, aku tak timbilen iki. Ndak piye. Berarti oh duduk nek nek kae beleken. Oh, beleken. Nek ngono kuwi jenenge timbilen. Berarti jian timbilen. Ora nyindir wong lho. Hah? Ora nyindir wong. Ora nyindir wong. Nek ngopo? Carane kang ajar kok. Jare ra kau yang cer lho aku lho. Ya aku apa ya aku ngomong. Pomone bantal lho ana kaya ana krikil-krikil ngono kae. Ora lah. Ora lah. Kita biasane ngono iki, contone iki ngilane ki kamar mandi. Toilet. Toilet ya, Dek. Ngepit deh. Sakno lho, Dek, ngepit dhewe lho. Kuwe semangat tenan, guys. Yuk, mangkat, Dek. Kuwe. Ya pakmu lemes aja. Waduh, tak main. Pileka. Pileka. Oh, alah. Ora nate meta. Ora
Batal. Oh, jadi kayak ke tengah-tengah. Yuk, ceritanya aku nonton pito apa? HP ini aku gak, guys. Nah, jendengnya jian tak ganti bawa. Wah, oh, fotonya ada ganti bawa. Eh? Aku orang foto kok. Oh, bawa bawa tenan lah apa? Ada fotonya tak? Randu. We are fans. Neng grup. Dan rame lo grup. Walah. Piye ngono mas aku rapi lah kanggo blas niki. Si, sabar, sabar. Sapa wae sing sing fans sing tak simpen? Ngomong aku ganti foto ni wawak delet nu, aku tak telpon, tapi aja diangkat. Nggo apa mau aku tok? Ide. Ya tak apa sih foto ni wawak, tapi duitnya mungkin tak ada. Oh ya, wes apa lah, yo. No fans, biar ngaku-ngaku irgi unu aja. Oh, okay, emang. Jauh ya, bajingi genti. Sajane sing sing todok meden iki nek nganti dek ngaku-ngaku wawak terus njaluk duit, popo, njaluk pulsa, popo nu lo. Makanya sebenarnya harus diumumkan ke penonton ini ki. Sergi bawa tenan rawon dulu. Mas saya nek neng grup tak wong-wong mungkin dah teti ya di kandang ini nek kita duduk bawa no. Nek neng jobo. Ya makan itu. Bagi penonton yang di BA ngaku-ngaku bawa, jangan langsung percaya ya. Mendingan takon neng Instagrami pemain SJK. Iki nama dia bawa duduk. Iki nama dia bawa apa duduk no. Nek dijawab, oh iya, berarti kalau tenan nek duduk, berarti aja diladeni. Aku tidak ditipu. Makanya. Hati-hati. Kontak asli ni loh. Tak kui. Piye tau iki maning berada pak? Pirang tahun. Wis pirang tahun. Kucingmu. Sing di, sing saiki apa sing wis mati iki. Ini ilang ngono lho. Oh. Emang keturang dino ono ilang. Emang kucing nek ame mati ngono iki ndelik kok ngerasa kaya yo wekeh ae mati dirusak iki po malah marahi sedih ndorone. Oh ngono. Kucing sapa iki? Dipanemu kucing. Terus sini. Jenenge Nata. Nata. Po Nafa. Jamuran jenenge Nabil. Ini cipit banget ya.